Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan gak muni wara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunekke karo Bagong, kowe kang ibarat kaya ngutek-utek macan turu mbeda raja singa. Singa bareng. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Tru ya. Lho kowe wani marang krene ning ngarepe Mbakantuna. Sing tak wedeni amamu, ha? Sing tak wedeni amamu. Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kok nesu sisan? Prabu Karmen. Karna iki kok nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane Karta Dendha, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kok nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora diosawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora dong aku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake Satriya, Senopati, Lurah. Aji ya. Padake apa? Mangkel tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tandani sak rampunge pasewakan tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku cecek nang ngarep Gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok karo aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Kondo ke abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendeli kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kok ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan tene ngabang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora bae-bae. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalam Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Namung dereran sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming panabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Sampun tamya karya bombong raos manah. Mboten langkung kasih kecapno anggen jengat dikrangga paman kula sejenar. Kawula ana ning inggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Biswanipun ing bapa ing kepatihan. Wonten ing Datul Negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih. Paman Haryo Sembuni nggih. Bapa Pranabandurna. Mugi kasih cakno anggen jengan dikrangga wonten ing Datul Negari Ngastina dinten sak mangke menika. Bapa Pranabandurna. Astaka swara sila bertobat swalu kimbal sumorante hawala. Kula nuwun inggih nggih. Sampun boten kirang lagi biswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Datul Negari Ngastina. Nama kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Sampun tamya karya bombong raos manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikrangga bapa Pranabandurna. Kula nak. Sampun boten kirang lagi biswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten Negari Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awungga
mugi kasekecakno anggen jangan dikulenggah ingkang raina diambabaraken wikatos ing pasiwakan. Yai namung estu padha dawuh paduka Yai Prabu ing Ngastina. Namung denan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina. Sampun lo tambah karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jangan dikulenggah Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Kawula nokon sampun boten kirang mligi bisawanipun ing ngraka ing Ngawangga. Wonten Garing Ngastina dinten sak mangke menika Yai. Karta marmo prayoga nunggu ngadeg. Lho dari sampun boten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga men pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Dimas Karta marmo wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Waratakna mring kadang ingsun kang bodha kandung siba jroning dadi negara Ngastina. Kawula nokno menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Kula nuwun sewu nggih. Semung kaget raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Krana dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu supados angarake tata pagelaran wonten ing Datulaya. Tumunten angrawuhaken sanggaring para pinisepuh miwah para nayaka punggawa negari Ngastina. Kagaten manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina kepareng ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Pokok Sukalima nggih mboten wonten ingkang gumana musik salebete manahipun ingkang bapa namung tambuh salebete manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasiwakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedane kathah tumunten kababarna nanging menawi ditumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Sukalima nggih Yai. Nadan ingkang roking Ngawangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina. Kepareng mbah baron ingkang sejati dhateng raka ing Ngawangga. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yai Prabu Ngastina. Hanjrah ingkang muswita kasiring samirana mrih sekar kadung menika kula boten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kula boten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah. Kula boten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan boten. Namung badhe kula rembak madaning pasiwakan negari Ngastina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandeng jenengipun kalawan satunggiling priyagung miwah pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan kawontenanipun pinisepuh negari Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima. Moga-moga nggih pratih mbabaraken ingkang sejati langkung cetha pangandika paduka sinten kula wau kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika dawuh asta lumiat madaning negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika nggadahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh
pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lho nggih menika tegesipun awon langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priagung utawi pinisipun negari Ngastina kula nuwun sewu nggih kok malah kuwatos raos sing manahipun ingkang bopeng kepatihan sak mangke kula aturi paring dawuh sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaaken bilih menika satunggiling pinisepuh negari Ngastina kula aturi mbabaraken ingkang sejati pamanarya wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumpenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten sanes kejawi namung bapa Mremban Durna anggenipun sambutipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang papan wonten negari Ngastina monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadakan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiat tumunten kula nglilir sanggenipun Indra pungun-pungun dumugi sapriki raos kula was kuwatil lan sumelang prai wonten menapa-menapa ingkang badhe ngembet dhateng kasuganipun Kakang Putra Ibu Mremban Durna ingkang mekaten paman dinten samangke kula nglempaken para sepuh para punggawa supados sak mangke sami menggalih badhe menapa ingkang kedadosan kaliyan Bapa Mremban Durna aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula sareng paduka paring dawuh ingkang mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sak mangke menika lenggah kula nuwun sewu monggo latri ndangu dhateng ing kawogan piyambak langkung-langkung Kakang Mremban Durna menika mujudaken satunggiling brahmana monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut sinaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun menawi Kakang Mremban Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun Kakang Mremban Durna. Bawa Durna wonten dawuh nggih. Bawa Durna midhanget piyambak. Kula nyumpènakaken Bapa Mremban Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impeng menika kula wau badhe awon tumanduk Bapa Mremban Durna awon lampanipun ing tumanduk dhateng Bapa Mremban Durna monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun Bapa Mremban kados pundi anggen paduka badhe menggalih babakan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi menika Bapa Mremban Durna gandap laguduk suaru gembel semerante hawala lha pangapunten nggih sedaya menika namung gugon Tuhan sedaya menika estunipun namung pitados kalian boten menawi wonten ing sami nyebataken yen wong ngimpi dadi manten menika bakal teka bilahi nuwun pangapunten lho nggih mati uriping manungsa menika boten gumantung dhateng pasumpenan mati uriping manungsa menika boten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan nanging pejagesangipun titang menika gumantung dhateng panguwasane dat campur wedat menawi impen menika kala wau dipun pitados menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang boten sae tumunten dipun gathuk-gathukaken menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk inggih mila sampun kantos panjenengan niku kuwatir dhateng menapa sampun panjenengan lampahi jan nyatanipun kula menika wong salwangsa nyumpena babakan ingkang awon jarene wong ngimpi kebanjiran kuwi ya elek ning nyatane kula mboten kula petang mboten kula petung nyatane ya ora ana apa-apa kula wong salwangsa ngimpeke Satama menika dadi manten ning nyatane Satama dugi sepi ya slamet-slamet kemawon waras-waras kemawon dados bab ipun menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget sampun ngantos paduka menika dados Narendra kok tumunten menggalipun goreh rongeh namung babakan pasumpenan menika mangke boten sae kedadosanipun lho nggih boten sae kedadosanipun Kakang Mremban Durna pripun Dewate
Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo ning nuwun sewu wis akeh lho lupiya sing dadi conto kaca benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan merga pangandikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana 3 cacahe titiyane gandayane puspa tajem nggih ta nggih utawa kacitra kasudarsana kadol dasih werdine dhewe-dhewe nek percaya ya kena ora ya ora apa-apa monggo biyen kula niku ora tau percaya karo impen oh ngoten nggih kula ora tau percaya karo impen sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku serat 1001 malam menika malah cocok oh upamane ngimpi dadi manten menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03 menika monggo sami dipun cakaken menapa dipun wolak-walik menapa dipun nestes kula niku gumun karo sampeyan gumune perkara napa sampeyan niku pendhita kok isih seneng kaya ngono nggo cegah lek aja ya kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae oh mboten Dik Pati mboten kula mboten pisan mawon dereng nate tumbas oh mek titip nah niku padha mawon ora niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon wekasan kegawa jroning impen niku jam 09.00 tekan jam 12 bengi meruput nek turu nggih jam 09.00 pun turu nggih niku titiyane gandayane niku jam 12 tekan jam 2 niku impene wong mapan turu tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku isuri edan nggih mboten edan iki nyata tenan mati suri lah impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina lho mampun tengger pasumeran panjenengan wancinipun menapa nalika kula nglilir saking anggen kula nindra kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan nalika semanten kula sampun muni ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina tegesipun pasumeran paduka menika kula nuwun sewu menika wujudipun satunggiling pasumeran ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan nuwun sewu lung Kakang Durna nek daratur kula sampean kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasiwakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina monggo mboten wonten gandeng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Penembahan Durna manggolek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni impene wong dadi manten iku cepak bilyaine lho Kakang Durna oh bestun temen sampean iku Dik Pati sampean iku setunggiling patih monggo patih iki karo keng jagat sapa jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Haryo Sengkuni ning emanipun panjenengan menika kabondo dhateng gugol tuhon otak-atik gathuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados lho tumrap kula umpama Durna iki dimpeke dadi manten mboten menapa-menapa wonten kula menika ora gagas impen menika kalau wau kula mboten badhe bingung kula mboten ate jigo mboten badhe pekewuh ngoten nggih ning nek upama mengke impen niku dadi kasunyatan nek upama impen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono wong urip nang Padang aja percaya karo impen ning percaya karo sing gawe urip oh ngoten nggih impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah cepak bilaine ateges uripe Begawan Durna ming tekan semene uripe Durna ming tekan semene ora bakal kedawa-dawa umur kula mula kula pasrah karo panguwasaning dak kamur wengdak mboten kula pasrahke babagan impen oh nggih ngoten nggih Kakang nggih sampeyan mboten buang napa ta napa ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang nopo sing mangagem eman-eman sandangane si apik-apik kok dibuang buang sial pun mboten ajeng kula buang oh nggih buang nopo buang nggih pun ngoten mawon nggih pira
babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak Prabu menika mboten sanggup ngados bakaten menika. Nggih. Malah estunipun kula menika ningsem ing atasipun paduka menika Nalindra Gong Binathara. Ratu ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning nagari menika wonten pundhake Nalindra. Teka paduka kaprawasa dening Pasumenan. Monggo mboten ngembet dhateng kasugengan paduka, ngembet dhateng Bapa ing Sukalima. Lah kok dilalah kula ora percaya karo babakan Pasumenan. Pun, Ger. Madane pasawakan menika sampun pundhak menapa nggih Rembag. Paduka Rembag perkawis Pasumenan, wondene kula mboten pitados babakan Pasumenan menika kala wau. Mila ingkang sak menika tumunten sak mangke Ger, sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka Punggawa. Pasawakan dinten mangke tumunten kabubarna kemawon. Tumunten ingkang Bapak nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima badhe ngenam-enam dhateng pangandika paduka anak Prabu Ngastina menika Ger. Anak Prabu Duryudana wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapak Durna. Menika mboten pangling kanthi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lelelele. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana Durna. Wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe babar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menawa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparing ana nggih, Kasewu. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Ing atase kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka Punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dika drajikan batur, dika drajikan Panakawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mungkin nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyon tadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan njejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan gendel anggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong Badararja sak pratamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula njenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan paring Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi dumawe wijang rum keting gonggong. Andel ora kula cancang pucaking weni nun weni dudu remi to dudu weni dumawe wijang rumeketing Werdaya. Ora gonggong? Ora. Rumeketing Werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggun ngadep. Sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyane sami kula ndunya. Panakawan Bagong Badararja sak pratamu. Pathak ki siranding Pate Harya Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung ngene kene Pate. Iya Bagong pangestu Tampanana. Kula pundi kejimat paripe ndayan ning kasantosan. Oh. Bagong Badararja sak pratamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulina ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulina ngiyas karo wong liya. Arep Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere.
Ning ngarep kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber ki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga me nganggo caping, ning lemahku nek nggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong iki wong glelenge ora jamak kok dimbe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyebalekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, wigati. Anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Akhirnya ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semok kaya enom biyen. Umpama aku jiwaku ijek enom, kok tak ajiar ning ngene. Iya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke aja kaya ngono, Mbah. Ra ndek kanca nek carane ngono kuwi. Arep cantrikmu akeh, arep sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna wilujeng bekti kula kanca nggih sinuwun. Iya Bagong, tak tampa pangestu taman ana Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane kowe karo aku. Bagong, udah raja sak praptamu. Manten mundur kan wilujeng ya pregan ya Bagong. Kok kowe kok mangkai 10 kowe tandani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok nang ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi aja ngece anakku. Ini nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Dono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Nono. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caidan. Dungkap angka sing arep tok pangan kowe apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene Kaliwati. Ing angka loro
sowan kula menika namung boten bedhah kalian Sinuwun Prabu Duryudana ning kula niku duwe gegayuhan duwe pepenginan apa ngaten sinuwun sawetawis kula tak cerita nggih iya ora dadi ngopo mboten kesusu to ora kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep ora ganep sebabe kula niku kok ngajanjane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa upamane wong tuwa niku wis ora ana ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa iya ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong bapak kula niku asline sapa terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina niki wonten sing aja-aja iku lho sing aja-aja iku sapa pria bertopeng hitam tegese piye tegese urung iso tak aturke inisiale sapa masih dalam rahasia didhawuhi supaya ngopo didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna mila kula nyuwun mampunten nggih sinuwun sowan kula nika mboten kan betah kaliyan panjenengan kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon bakal mbok apa Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa nek Durna ora iso wangsulan Durna kula kan minggat saka negara Ngastina cocok aku ketoke wis nek ora ngono ndak tuman bae pendhita kok omongane kok marayati panas dipun paringaken kemawon nggih nggih ngaten Bawadura kedah sapejagung lan penbagung menika langkung prayogi Bawadura Bawadura kula wonten namung nggih Bagong sowan betah kaliyan panjenengan lho betah kaliyan kula inggih wigatosipun monggo dipun mbak piyambak kula caosi kamardikan Bapak Prembanduna Durna panaringane Ramajang Denenggak jangganira kapisanan aning merang Bratayuda ing entos walu kempar manyar-manyar ning jungkul wana dadi asas dadi wana Bagong nun ngendikane ana Prabu Duryudana kowe butuh karo aku nggih butuhmu karo aku ngapa kula ajeng nyuwun priksa Mbah kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa lho kowe iki goblok apa piye kowe 10-an taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa oh sike nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan kula niku mung anak angkat kula niki jebul di adopsi karo Semar lah asline kula iki pengen goleki karo bapak kula sapa nek pendhita-pendhita ngendi pertapane nek ratu alhamdulillah aku anak ratu ngendi negarane nek satriya ngendi kasatriyane lha kok dadi kowe takon aku ajarane sampean pendhita ampuh perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu mergo laire dhisik kowe kula ngerti nek laire ini dhisik kula mari sampean nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese
netra sampeyan iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengkeng saking menika nek sampeyan wis wani ngadeg dadi brahmana niku sampeyan kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampeyan ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampeyan kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kosek kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna. Saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung ponokan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampeyan mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek kandha dasarmu apa? Ngastina iki dak sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu anak Prabu terus iki dibayar karo Sunan Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap. Sap kuwi sebab disingkat dadi Sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dienggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi sing pulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Do nalika Prabu Pandhu bedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah. Terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesti kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Lah iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula trimaringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diojok-ojoki karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Destarata nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Lho, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu mudak semen. Melu gawe pondasi, melu munggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumrape negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Terus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentuk Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, njabane ning jerone lecek kaya telek.
Beduna kados pundi? Sing takir. Oh, dolole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disampur rapet karo impen. Ora ana sampur rapet karo Pasupenan. Upama ana sampur rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine bakalan dono. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine bakalan dono mergo dono kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Alestre kowe tak pateni kowe mudhar kabeh kok. Apa meneh menungso? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yang kowe takon karo bapakmu. Sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis saniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampeyan kudu kesah saka negara Ngastina. Lho, aku dadi kowe nunduk karo Begawan Dono. Ah, ora iso pokoke. Gelem ora gelem sampeyan kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dono tendhangi. Hus. Ah, lole panusmane jajaran sultane bawane iblis ana. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karwane karo Begawan Dono. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkak sadhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, arep minggat karepmu, ora ya sakarepmu, regane ngatiku. Yo, kowe kaya ngadeg. Wis tak obati ket mae. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan gak muni wara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe kang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbeda raja singa. Singa barok. Penyakit to. Pancen penyakit ya, ya. Lho kowe wani malang krek ning ngarepe Begawan Dono. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek ning kowe nesu ning aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kok nesu sisan. Prabu Karmen. Karna iki kok nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane Karta Dendha, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kok nesu ora wedi. Bagong nek nesu ora iso ora diusaha-usaha. Dadi aku wis niat tenan bengi iki nek pancen sapa sing tak takoni bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji ala. Padake apa? Manggel tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunge pasewakan tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti dik pantine mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, ke abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kok ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol.
Tenan iki aku ora bae-bae. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora. Sere ra yo liwat sing alus. Oh, medun undak-undakan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora bae-bae. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk reng, ya umbeng iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisruh ngandhane awak, kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Menawa bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe kok bakal dikeroyok ning Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Kowe lho, Bagong rene iki ora mung ijen. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat 5 karo aku wis pas. Arep perang karo gonggong ngarep. Ora guyone serius sih. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Dawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C? Ngono ki mengkari omong, mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak dodok. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngamplung karo kowe ora. Aja semelang. Aja wedi, aja semelang. Iki mengko Kurawa bakal teko mrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngecolke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik untune ae ireng. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngeroyok aku to saiki Noleo. Noleo sapa? Sapa botoku Noleo? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Nek nggawa damen ora kuat kan. Ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sapa padane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara Brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Gulake bantil jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki Alga Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja Mas aja dibloroi. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah ndelok sik ning Durna cekeli. Yo ndelok sik Durna cekeli. Ndur. Bagong ngamuk dewake. Oh, bubar mawon. Ndur. Mundur. Mau mundur. Interaksi barang ya wis perang. Pun, Man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur.
lagi ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku dienggo mermilang. Bagong sajake bar-bar guru anyar. Kuku lantum sirahe rapopo man. Suarane mak klotak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge gletak. Sing ada memendono matane. Terus kula citang-citang kebutur iki merganing patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candas aku digebuki bres mangker man. Pun. Cici cilaka nek ming pusuk padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mula niki sing dadi tok sumbring perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna di Bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon. Terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neng nang dudu. Nek nganti niki mengke sampeyan tetep netapke para sasata Kurawa nyemelangi mah. Bapak kok nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piye ni? Kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon methoke Bagong. Nek Kurawa entek pati ngene, uweh-uweh cangkeme. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong ditanono. Aku nek saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane atiku. Piye kok? Nun piye? Niki sing disandra wau malah mlayu. Sapa? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikartomarmo. Durna ora ana sing jaga. Kula Durna mlayu. Nek kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso, arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu sampean tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuki senen ndi, Mbah. Kula niku menjane mung arep takon karo sampean, mawang sulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal menetas aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Nggih. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Bagong aja Bagong, ora iso. Wah candala bondo, lebonge pakundalan, pakake macan. Jane ora mlayu. Ngopo, Mbah? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu Bagong, aku aja to piloro ya. Cangkemmu leboni walang. Aku njaluk ngapura ya Bagong. Piye, Gong? Kok niki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno. Tendangi siramu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajar kok tendangi siramu, aku sing ora trima. Arep dikaya ngopo iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku.
Kena kowe nesune kok aja terus mulasara kaya ngono. Beneran ta Sena. Matur nuwun ya putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambung ning ngerti tata krama. Ora terus sampe naik dhewe. Terus ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk. Ra entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi kowe? Mulak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grape nek carane ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendasi ora karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwih kowe arep njembalani karo Bapak Durna Yang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe Lho. Wani karo aku. meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terki nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni Ditakoni wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Kita rekam ning HP lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wes aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku kan nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane. Ora aku ngewangi aku ngewangi Begawan Durna. Motar kowe. Motar kowe. Arep ngapa kowe? Sepeleke ora. Arep pokoknya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe ngapa? Kowe arep bantu arep Begawan Durna. Kowe arep ngrincong sikile Begawan Durna. Ayo, bantaran aku. Konangan putuku Antasena lebur tumpur tanpa dadi. Weh, gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora basa ora ngomong. Aku wis nekan ya. Mati nang ora wujute ya. Bangane bali doyak-oyak bang plecek. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono wis ora kena tak kandhane. Ora, bang ora kandhane. Antasena. Nek bang ora kena dikandhani. Pateni wae gunane apa diabdi jenenge Bagong. Oh, cangkeme elek lagi. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngene iki wah lambene jan senengane nglincipi carang papak. Nglincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna. Tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki perkara ayo. Wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjongan. Di pasir. Pripun Kakang Durna? Kula mangga Kang. Kula mangga Kang. Boyak tugel. Waduh, Waduh tenan iki. Mesti di gift. napa? Di gift. Digip. Gift. Gift kok ya gelem kok kula. Mana wae lah eneng sing ngewangi. Ora. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lah wis oke. Ini jak Brahman iki.
Kok durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kowe ya cancur tali wondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron kok. Tantem nggo cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya. Cacat ning wis perot-perot wae. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula kemudian jelas durna ora ngerti. Janjane aku arep ngene dalan karo kowe ning aku wedi kok. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka. Luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebabe? Sebab mung ana siji sing ngerti. Kudune ngerti mung ana siji. Sapa? Dewa. Dewa? Heeh. Papane neng kayangan. Kowe munggah ning kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya ki ndak mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Heeh. Krunguku Surabaya. Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki udu guru sekolahan kuwi udu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat e. Ndak sung. Kelek loroe suwene ra jama-jama kok keleke papat. Kuwi kayangan orang takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti? Amuk. Kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki mung titahe. Dewa ki wong sing nguasani kayangane. Titah wae aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksudnya iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kowe. Nek upama lara nganti lara banyane aduh mongko ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke kowe. Yakin aku sumpah. Mun nek nganti kula kalah cemplungke Kawah Candra di muka, tak susul. Wah, menblok iki menan. Iki men kata-kata kosong iki menan. Iki nek carane majalah ming pawarta sanes kasunyatan iki. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae iku ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten nggih? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liwat ngabur. Wah niku tikete larang. Mabur piye carane kowe anake Semar? Ning nganti iso mabur percuma. Kalau dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, kan golek karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek kaji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Mripate merem-merem. Menengo to iki lagi ndonga. Mah diloke ora wis men. Ciripit gula batu ciwalang kaji koko belu dem ciripit gula batu kecepit ciwalang kaji koko belu dem ciripit gula batu kecepit ciwalang kaji koko gelu dem ciripit gula batu kecepit ciwalang kaji koko belu dem ciripit gula batu kecepit ciwalang kaji koko belu dem. Misra ta? Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Nang Madurana. Nang ya kok. Tak suwun terus sing gawe jagat
tak tendang bokomu saka kene aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan siap wis Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra perkencong warudaya pak pong bubolong kali cedhe sapa sing gawe punawi di Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya ingkang sekawit kamontenan kayangan katingal ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Narada menika saking dayanipun menapa nun pamunten Di menika mujutaken satunggiling pandangon menapa panodi dumapun Ngara Gusti Pangadalutar sebab paduka menika dewaning para dewa nalindraning para jawata mesti kemawon mboten badhe kekilapan dhateng mubamu sing titah nanging sebab menapa dene paduka dadak ndangu dhateng Ngara Gusti Pangadalutar Adi Pramesti Kakang Narada punapi ngibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang kedah mbatang cangkriman mboten wonten jamakipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada mboten purun nyangkrin nanging kula ingkang mbatang cangkriman menika namanipun mboten nila Kakang salah inggih menawi kula mekaten kula badhe munjatung sapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu waeng pandhita malih tinggal menawa dene wujuting satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin Ambrahmana menika babar pisan mboten namung mugi andatosna ing kawuningal bila jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang mboten gadhahi derajat tuwin mboten badhahi kaluhuran wonten ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung titah menika kawula alit nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garaning kayiwangan lan mugi dados ing kawuningan menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke boten limpat boten pinter anggenipun ngungkap dhateng lampaning jagat tartemtu badhe ngembek utawi dawe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di menika ingkang dados kuwatos sing manahipun Ngara Gusti Pangadalutar Adi Pramesti Bathara Guru berikat lampahing rata tan pantara prapteng sukuning argaram kang tumingal Biram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna Balasono kasaro ingkang wantun minggah wonten ing Bali Martya Kundha Manik nenggat majanipun Lurah Semar Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata metar seralidhak ujaring wong daplok inggih menika dititah ingkang kula ngaturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang nggih mboten kinten babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning kayiwangan ing mekaten tumriki timbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan Bagong padha raja sak prapta kita Panakawan Hong Ilaheng Gus Aku kita nganggo sebutan dewa iki piye Karang lamun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama lah ning ora kena titah ki ora kena nganggo Hong Ilaheng awi kena iki bacut ya kulun ya teruske awi kena mangastu manana masa sidam pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Panakawan Bagong pukulun iya Bagong pukulun ana apa menawi pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika nggih dipun mados kaos wonten pundi pukulun gak tenan ta iki senengane apa-apa ditakokke kok asal usule wong pinter iki mergo ora isin tetakon nggih ta pukulun jaba niku nek tuku kaos menungsa lumrah monggo tangane papat napa bolongan siji dinggoni wong loro napa mboten sesak ai jaran Bagong wonten dawuh pukulun ulun mboyanate ngagem kaos
Mboten Bu Kulun. Iya. Oh nggih nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep Bu Kulun. Napa sampun mati rasa? Bagong Wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning kayiwangan. kula sampun prisa Bu Kulun. Bu Kulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika medhep teko wonten mriki. Tutuk gendul lho nggih. Iki dewa e. Bu Kulun sinten sampean? Ulun Bathara Antarada. Wah, sing sok berkencang waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngaten iki. Iya, iya, ora diyani ndak malah tekan ndi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten wingking panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa Indra? Dono Kasino Indra. Ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong Wonten dawuh Bukulan. Bukulun. Bukulun. Apa wigatine dene kita suwana ning Abyantara Ulun? Bukulun. Bukulun menika satunggiling Jawata ingkang mboten ngertos rasa belas kasihan. Ora apa meneh iki, apa meneh iki. Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngopo kita matur kaya mengkono? Bukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Bukulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bae nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Bukulun, Apa wigatine? sepisah sembah pangabekti konjo wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat dunia. Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal Bu. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemet paripe. Mugi anadosna engkang anu napa katentremaning manah kula Bu Kulun. Iya Bagong. Dene dukap ing ngangka loro. Bu Kulun, panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Bu Kulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Bu Kulun, berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Buya Bagong. Nun, Buya. bois kok buya. Boya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek bois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis, Bu. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Wis basa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditetepengi kita kuwi anake Semar. Bong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar. Dudu. Semar ki meng bapak angkat. Angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang. Mesti ana sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mledhek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula kajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Bu Kulun? Bagong. Dalem Ulun critani. waduh suwe iki. Buya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya.
nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ra. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Gareng. Nanging gandeng kabeh mos pinesti kita tumuli dadi nom. Sing dituwake Gareng karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya meng dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar teneh. Ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngoyo lawa. Ampun ngoyo ora. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirah. Niki kula munggah teng kayangan, wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulan Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula mau namung wangsulane Bagong, kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening sawijining wong wadon. Emakku padake cah cilik. Emakku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyeli wong pulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae bangane jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Pulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa nek ora ana gendruan meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Ulun. Iya. Kula nyuwun mriksa Bu Kulun. Bu Kulun kedang paningi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng cerita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula moh nek diawan yang diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrabrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine. Aja takon dosa. Sakentir. Caitan. Rada petuk. Kuwi nang kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Ora mlayu diterana we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan lho. Padake tawon ora. Sampai naik dhewe, ngulung ora. Bathara Raja sampean ngerti ra bapak kula napa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae. Plothot peteng wis. Sampai naik dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku. Ngapa begogok nang kene? Hah? Pak. Omar Batre. Jan wis, nek ora ngono Bathara Guru. Ayo aku ki takon tenan ora.